wajib dipuji-puji karisan sing para sedaya sedaya sami nyakseni sedaya sami ningali sedaya tumut ngormati kumaha ngalam lagi kula kudu sepikir ning segala rampadan untuk mambarengan yang ringan sama dijin yang berat sama dipikul gotong royong seuyunan rame-rame suarane kepirang sing ketepian kesilan kenangin gumelat keringan lampun yang badan alusuh dinane badan siji susah ngati badan siji susah ngati ngaturaken salam hormat kangge ibuku wajaleli kuliah sareng setap desane kantuan panitia kedik sareng sesepuh Majasari kedik sugeng rawuh kangge Pemdes Mekar Gading saktine kedik sareng Kang Mayor Ibu Major senep bel bae kedik Kang Malang Majasari sareng RT 02 Bapak Ber yang kedik Dilujeng tepang kangge Kang Raksa Majasari Bapak tuane salasa kantun Bapak tuane benjia ketinggalan wong kanan sani wong tanah sini sing duwe kebo abang Bapak tuane benji sareng Kang Kaji Ito sing duwe gading putra Mang Eko Sabdas Liek sareng Bapak Ali wong tambine ngerti matur kesun sangat hormati kangge Bapak berlian RT 02 matur kesun sugeng rawuh kangge Bapak Yayan Bos Abbas Saleh lari kemadono bos kana baca kantun Kang Lebe Ali saking Slegeng Gede sugeng rawuh kangge Ibu Haji Neni Kusli Keluar Bapak Toyib Kajalani sugeng rawuh kangge bos gua saking Bolak Dewe Bapak Dede Ayu Bojong Lenten Mama Sakti Sina Sodi sareng Kang Wenda Elektrobek Gede sing di Lampung acara Selawase sareng ibuku Majasari ibuku majikan Kang Mati minangkan ibu acara kuliah dewe kantun ibuku wajib neni yang gede ibuku suya goreng gede minangkan sinyak seni Bapak yang bos Abasel sambut rambut kembang irang-irang kamar dono bos wana bajaran bukan yang makan kan
sudah kedip eman saya bapak kane simparan kang ramajangan sin matur kesuwun remaja sari bapak kane sipak matur kesuwun kang kerasa kono bapak berine sedih kang sama jasa bapak tuan sanas pembes mekar gading sakti teradi papa yaya bos abah saking dambi kembang duren ayo bantu pada lihat Sinigag ingkang kawontenaken dumateng telatah Telaga Jamu. Hari telatah Telaga Jamu niku ya kampung mangil. Wow. Lenggaipun Ki Ageng Telaga Jamu kasuhan maring santri-santrinipun. Wani rekap silayang lung janggane kuncup mestakanipun kadya Sabta Grana. Sabta tembungening ayam grana tembungening wulung tembungang paksi kaya ayam den samber wulung pating depepes ngentosi ngandikane sang resi sang kiai sang guru mursyid kaya dene cantuk minta warsa hari cantuk naminang kodok minta wong jejaluk warsa tembunge udan kaya dene kodok ngarep udan kapan tunibane wau Ari Kiai Telaga Jamu niku iya wong kang sidik paningal wong kang kasep mata wong kang linuwih wong kang weruh gerak-gerike nafsune ning murid namine uga den sebat guru mursyid iya weruh gejolake jiwa iya weruh nafsune murid gliang-gliang ati ya muni ning wong bobat ya weruh ning wong goro ya weruh ning wong arep niat jahat ya uning namine uga ya guru mursyid angsal warid saking Gusti Allah kemrenggeng swantenipun guru mursyid maklum wong sampun sepuh tuh ada wong wis tua yake watuke bae watuk yang ngoklok bae dengkul ya wis mulai teklok penyakit ya wis mulai kenang encok kenang penyakit boyok pada ngumpul kabeh untu ya wis pada rontok rambut wis brontok matane sun wis rada kotok kasawang maring isun iki wonten lenggaipun santri-santri sun kabeh santri-santri toreko sataria kasawang maring isun ana satria tambi Raden Smahati ana satria Telaga Jamun Raden Mulyono Notonegoro o kairing maring selengut selenteng kecot peot santri sun kabeh piken kabarmu pada sehat waras waluya jati jati temuning waluya konon kabade priwen selengut alhamdulillah kiai waras ya kiai nyong iki ya waras bergas akas duit kertas oh duwe beras oh bengi cuma ya dus keramas oh ya bleden Ari paman selengut kuya maning-maning kandane bengi jumadus keramas isun seorang arti pangapunten Rama Kiai pilih wonten kelapatan lan kesawonan isun sarencangan nyuwun denampura nyuwun agung-agungipun pangapunten oh ya takampura kabeh kesudah sampeyan kabeh takampura maring isun
Senajan selangutku ya selentang ku ya bocah rada karepe dhewe. Adi ngomong ya lo kaya ngamprak lo kaya ngecaprak. Konon. Sekecap rong kecap bener, bakal 10 kecap mana ku ya wis ngaco. Go. Ayo konon, tapi ya kadang-kadang yung ya isu hindi ya kaguguk. Ngrok na saliramu kabeh konon. Iki ana perlu apa? Peryayogi punapa wigati punapa maring aku. Isun sekabeh iki ya murde panjenengan murid torekoh Sataria. Isun belajar toreko dudu belajar pangaweruh pengetahuan baik. Pengen belajar pengalaman, pengen nglakoni spiritual. Pengen lakoni laku, pengen lakoni suluk. Awakmunya pengen laku, pengen suluk, pengen kelakuan konon. Kelakuan kang model primen awakmune. Iya nesuniku sekedar membaca, sekedar pangaweruh, iku ya durung mantep ning ketauhidan ning keimanan. Isun pengen lakoni, pengen laku, pengen pengalaman spiritual. Isun badhe tangled kang namine laku kolwat niku kados pundi Kiai. Laku tapa berata pitung dina pitung bengi puasa ngebleng dikir wangi niku kados pundi Kiai. Awakmu pengen ngelakoni lampah spiritual dikir sedawane ngurip atau ngelakoni laku kolwat dikir wangi takonon. Iya kaya mau ngelakoni dikir wangi ku ya kados pundi. Anak kang den sebat dikir wangi, anak kang den sebat puasa mati geni, iku kados pundi laku suluke wong salik ning toreko Kiai. Ih, kados pundi Kiai iku kang den wastani kolwat, kang den wastani dikir wangi, atau kang den wastani iku puasa pitung dina pitung bengi mati geni kados pundi lan tujuane punapa. Rungokna kabeh sandrine isun singaran kolwat iku artine iku ya menyendiri. Kolwat menyendiri ujlah tapa berata pati geni yaiku kang den sebute kolwat. Tapi menyendiri itu dudu menyendiri ngelamun dudu. Menyendiri mendekatkan diri supaya para kelawan Gusti Allah melalui zikir tanpa wengan. Kaya mongkon mau sebenarnya iku ning tasawuf cara mongkon kusuk sekedar cara, sekedar metoda. Ning torekoh iku disiplin spiritual supaya dirimu parek karo Gusti Allah. Ya mengkonon supaya mencapai makom panah. Sirna kesadaran diri, sirna kesadaran ego kang muncul iku kebakuan. Kebakuan iku kekalnya kesadaran bersama Allah. Supaya awakmu ngerasa terus-menerus bersama Allah. Iku artinya kebakuan. Kang panah iku keegoan lan nafsu. Utus ngaran panah ku pecate raga karo ruh, pecate raga karo sukma. Dudu mengkonon iku kang sirna sekedar nafsu, sekedar ego mau.
kados mekaten bokat isune tinggal dunya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kudu mongkonon. Sing dimaksud innalillahi wa inna ilaihi raji'un iku kudu mati pecat raga. Tapi ayo isun mulai saiki ngadep mading Gusti Allah. Waduh, bubur temu sekian. Itu ana bane ayam pating petek. Ana bane wedhus. Iki waduh, dia peternakan ayam tak Kiai. Ya isu itu ya dua peternakan ayam petelur, dua peternakan ayam kampung, dua jago. Oh, mulanya yang menengok budor yang pinggir kandang ayam, kandang wedus. Jadi lamunana suaranya wedus, mampunya wedus, suaranya ayam, jadi buteng ayam, pating petok, pating pokok, yonganan tinggi ngobudor yang pinggir kandang. Dan pesan kubrek buaya. Ayamnya ku terpangan kepingin ku kalau saya yang pelanti kurang mangan ku ayam bikin pani jadi ribut terus ngomong ayam kelanti ayam tas ngendog ayam lagi seneng tas ngendog bunga non mulanya ya ribut awakmu baik kata soalnya dia ribut seneng pada kemudian aku jadi aku lagi pada kemudian lagi saking senang saking bungai ngendok paham iya wisenda temen paman selengut aja den ladeni isu niki fokus belajar pangaweruh tentang spiritual ning tasawuf singaran dikir wangi kuya kados pundi singaran puasa pitung dina pitung bengi mati demi kados pundi tujuannya apa? Ya tujuannya sebelum belenggu nafsu ngelebur nafsu. Oh, sebab ning jasa di kita iki akan nafsu pitung macem mulane simbole pitu. Siji nafsu amarah, pindo nafsu lawamah, telu nafsu mulhimah atau nafsu supiyah, kaping 4 nafsu mutmainah, kaping 5 nafsu rodiyah, terus nafsu kamilah. Oh, kaya mongkonon tadi jumlah itu ya ana pitu nafsu kaya mongkonon mau. Oh, simbole pitung dina pitung bengi simbolang kapitiku dados simbole ning nafsu. Ya simbole nafsu, belenggu nafsu. Oh, sebab dia nafsu diumbar. Iki biasa nguasai akal, bisa ngakibat katakan manusia iki sesat. Oh. Kurung mboten paman kecot ya Tuhan, teman gak. Orang mau buka dia mene-mene ku harapan takon panjenengan kapan dina bagus kanggo nglamar, kapan dina bagus kanggo kawinan. Orang mene-mene takon puasa takon dirapat. Mudaman orang ladeni langsung. Bukat kuya mene kuya takon dinar nglamar anak kong dagang kuncing, dagang serabi, dagang belendung. Mene-mene takon puasa. Ya puasa maya tekol. Aduh, sana selangut maya sing mo ngakon kuya babayam boy. Panganan boy. Kopi, teh buduk boy. Sing dobrakon beli ado-ado karo gayaman. Bocah kuya aduh. Anggur boy. Panganan terus ribut ya. Bang Anggon pantes temen rupane lirik matane pengen pisan kenalin galas kasien pokok
Yes kepada dayung Angan denut Menger-menger Wong ayu keton Dengeser Dados rama kiairan kolwatiku menyendiri. Ujilah. Ya kolwatku menyendiri ujilah. Mung bae dudu ujilah menyendiri gelam biar. Baka ujilah menyendiri gelam biar ning kebuyutan-kebuyutan. Ning pecanden-pecanden mengkone kesurupan bangsane jajil. Bangsane jin kapil. Konon. Dalile kados pundi Rama Kyai Rama Guru. Nggih, Rama Guru Rama Kyai dalile kados pundi. Ya dalileku yaiku hadis Nabi. Hadis Nabi. Dadi ning kolwatiku badi puasa badi zikir pati geni wiridan bae iku dalile hadis Nabi. Kang munine mutu qobla anta mutu. Ulangi ya, dalile hadis Nabi mutu qobla anta mutu iku kang artinya matilah kamu sebelum mati. Belajar mati sadurunge mati. Oh, sing mati ning kene iku dudu mati pecat ragane metu sukmane metu ruwe karo jasa dudu kang den patine yaiku ego yaiku nafsu. Nafsu kang pitung perkara mau den patene den belenggu supaya kang muncul nafsu mutmainah. Nafsu mau tak ulangi. Ana nafsu amarah, ana nafsu lawamah, ana nafsu supiyah atau nafsu mulhimah, ana nafsu mutmainah, ana nafsu rodiyah, ana nafsu kamilah. Supaya mencapai insan kamil. Oh, tapi ning ujilah mau awakmu iki ya ke pandangane. Oh. Pandangane ya nomor siji ya puasa. Puasane duduk kaya puasa Ramadan duduk. Puasa rada ekstrim mutih atau puasa ngebeleng. Uli beli kena kanda kalau sapa bae. Ora uli kanda kalau wong lanang, ora uli kanda kalau wong wadon. O satria tambi kalau satria Talaga Jamun. Raden Mulyono Notongogoro yen lagu jelah ning kolwat iki beli kena ngobrol bae beli kena kanda kudu wirid tanpa wengenan seolah-olah hadir maring Gusti Allah. Oh, menjaga mata, jaga telinga, jaga panca indera karo bab duniawi. Fokus ning bab muhasabah. Fokus maring kesalahan-kesalahan diri, nyadari ake kesalahan, ake kemaksiatan kang den pernah den lakukaken. Kaya mengkono mau ning sajorone laku suluk ning kolwat. Kados mekaten Rama Kyai dados kula umpami ning kolwat mboten angsal ngobrol selama 7 dina 7 bengi. Kudu dikir tanpa wengenan puasa mutih atau puasa ngebleng traspati geni dikirullah. Ya iya dikirullah tanpa wengenan, dikir kopi, dikir siri, bahkan kudu sampai dikir sirul asrol. Hari dikir siri, dikir kopi ku kados pundi Rama Kyai. Bahkan dikir siri, dikir kopi ku dikir sajuran yang kolbu. Boleh kena ngomong
baka kang sudu kuping krungu wong liyan iku arane dikir zahar. Oh. Tapi baka dikir sirul asror iku laka huruf, laka kata, laka kalimat suman eling maring urip, eling maring dat urip, eling maring kang gawe urip, kang duwe sifat urip, kang duwe sifat hayun. Oh, kang bako wal awalu wal akhiru, kang maha rohman, kang maha rohim. Kados mekaten Rama Kyai. Oh ya aku kaya makonon ko. Arane dikir sirul asror. Hadir madep maring Gusti Allah. Sing hadir sing madep iku ya jiwane. Aja sampai wis lagi sadure sejadah pikirane masih ning sawah. Wis lagi baca doa iftitah pikirane masih ning gabah. Ya ora karuan. Iku wong kang gelambyar. Biasa sing makon ku ya selengut. Sebut aman gak Kyai. Yang mau yo bisa makon ya. Kruyu bae. Sabisa-bisaan bae gak Kyai. Ya iya Indonesia. Iya sabisa-bisane bae. Ya wong durung bisa sih Kyai priwe. Oh, bulan ere yang maya belajar kuya. Ngaji ku sing lipat-lipat. Ini makanya ngaji gini aduh keceron gini den. Aduh, wis ka. Ere yang mau bukat mene kuya. Harapan dulu kopi dulu tebruk. Atau harapan takon kapan kawine dina bagusnya dina apa. Oh, tole bocah wadone sing cocok siapa. Aduh, mene-mene aja. Takon aku masalah puasa. Wis saja ngrecok yen panjenengan ero cocok ya bokatan arep balik ning kampung halaman ya mangga. Oh, rono lho kok galan. Mama nenek. Wis percuma Bapak jika senajan sampai yang sumpah Sun masih tetap kelingan pajikan papadian pajiai apa yang jadi lagi waktu urip masih beban waktu pengen pajikan sampai larang pulang padahal pula kumbati pajikan urus sekian saja mamaku sayang ngomong Allah ngajak kalian apa aja nih kistemane lepas masih mending majikan ruang siaja rasa pena pajikan kepala bos pukul pada gue anak Gustawas papa jika silih
Dusun badetang ladmalira makiya. Odo, tako na pamaning song sila di manu sa diramo, sa diratambi. Pitang ladan di kirarum, di kirwangi kukados pundira makiya. Pripun carane. Yad baka dikir wangi ko sebenarnya ya dikir kopi, dikir kulu jasad, ya dikir ruh, ya dikir sir atau dikir sirul asror. Dudu dikir dahar, dudu dikir kudung kuping, kudung wong liyan. Apa maning dikirin ngemek. Dikir gawe gubrek ni masyarakat, dudu mengkonon. Wong sedin gorawado. Adane dikir sirul asror. Mengko saliramu sebagai salik kang lakoni suluk baka wis melebu. Bisa ngancuraken kematian nafsu, kematian ego, mengko awakmu melebu ning makom rasa. Wis melebu ning makom rasa, melebu ning makom kelembutan jiwa. Wis melebu ning makom kelembutan jiwa. Mengko awakmu iku bisa ngedadian dikir mau nimbulaken aroma wangi. Sebab bangsane malaikat uga turun sing langit mengbumi uga ruh suci pada turun. Sing pori-porine awakmu iku metu keringet kang mampune wangi, metune cahaya sing pori-pori. Kados pundira makiai kula bakal milet dikir ning yang buyutan bilap mpune den pateni peteng ribet ku kados pun. Ya wong belajar toreko iku bakal lagi dikir kopi dikir siri ya lampune dipateni. Sing padang iku dudu ning jabat. Sing padang iku ya ning jero ning kolbu. Mengkone malah bisa nimbulakan cahaya padang linglang lan bisa nimbulakan mampune wangi mulane den sebat dikir wangi. Dikir wangi ning kene iku sebenarnya iku simbol akhlak. Kelakuane ya wis juhud, wis sabar, wis qanaah, wis nerima, wis ikhlas ora demen dunya, wis sifate Rahman Rahim tajali. Mulane ya akhlake kaya dene wewangian, kaya dene kembang. Laku lambai ya wis bagus, wis tajaline Gusti Allah ya wis wangi. Gambarannya kaya dene kembang. Ake wong pada seneng, ake wong pada demen ning wewangian. Karena awakmu iku ya wis dudu sipate dhewe. Sifat Gusti Allah tajali maring dirimu sehingga akhlakul karimah. Akhlak kang bagus, akhlak kang sempurna, insan kamil. Mulane dilambangaken wangi. Akhlak kang bagus, akhlak kang mulia. Tambah munyang bae yang makani ngaji makani kiai. Ana tebruk beli si kiai. Tebruk. Cak kecut. Kopi. Ngaji tambah munyang bae. Isi aku ya pengen panganan bae. Dis mana kan jombong kan. Minggu di ka. Aga tebruk kan kopi los. Kota ta gudang boleh dia los ka. Ribut bae panganan sih maya. Dikit gak kiai. Ana surat kiai. Ana wong jaluk lagu na serat salira. Siapa sih sing jaluk lagu serat salira?
Bapak Haji Mantri Mudasir lagune aja Serat Salira. Oh, kanggo Bapak Guru Mulyono. Ayo Kak, Pak Guru Mulyono lagune Serat Salira dipirangaken ge. Pakai kopi getasan Serat Salira, pos pegadaian gamblang Kang Joni, Kang Leo Lura, Angga Serat Salira, Bos Lelo. Serat Salira Mas Tanya Pendekar Yono Wengi tadi tos katampi Mas Leo kantunan Bapak Ji kang demi kejudan kantunan lagu Tusanki mama tutu serat katresna sabodaran Bapak Yudi mama sabar bos dalam jaya cinta orang Bapak Iqbal sekali lagi Bangga beri ngeran kusi satu rasa. adar moto lepat mondot sersan odot sersan andi pipis Serat Salira Mas Tayat pos pemancingnya Dina jajaran Kalimang Mama wali Bapak Ji Mas Leo Mas Tayo medua Tesapun Mas Tayo pos kemancingan Serang aturan Saksian Mas Domi Mas Kincu Aulis Majapahit Teka badan Sang saya Moal Walaksana Mendak Baksa Bapak Yudi Mama Tutu Mama Sabar Sasaran Pajono Bapak Penggina Kejudean Pajono Tenang Kang Joni Ajoni Mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi Mohon gitu Kepala Gelas lawas Papan Iqbal Sukanilaya ada moto siri antosan kali sadar moto Papan Iqbal sari Sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.